Bismillahirrahmanirrahim. Kila den ucapno laha maring Bilqis aidon kelan maneh apa ngene udkhuli mlebu sira wedok as-sorha ing omah loteng, omah dhuwur Mas, ruang atas tingkat. Wa ta as-sorhu iku sudkhun, ana sing maca sadkhun, sudkhun iku loteng, wong kuwi ana maneh loteng. Min zujajin saking kaca abyado kang putih, syafafin kang transparan, kang terbuka transparan. Tahtahu kang iku ing ngisore kaca maun te ana banyu adbun kang cair utawa kang napa yo wong resik. Adbun maknane niku banyu sing enak diminum lho, napa bersih, sangat-sangat jernih. Adbun kang jernih. Jaren kang mili fi kang iku tetep ing dalem mak sama kun uti iwak istana aku kang gawe ku ing sorkun sapa Sulaiman. Lima kron perkara kila kang diucapno lagu maring Sulaiman apa inna saqaiha saat temene wentise Bilqis. Saqaiha wentes apa cara mriki ngisore dengkul dhuwure mata kaki iku jenenge napa sak napa bedes iki napa kentol kok roh biasa ngenceng dari cara mencari ruhin dia roh dari biasa oh sudah gitu ya ora iku sak iku ngisore dengkul dhuwure dhuwure mata kaki. Lan tiang-tiang sing cingkrang mergo ning hadis-hadis iku macane mok separo. Nabi niku ngutus sahabat kowe iku nak sarungan. Iku nisfus sak. Nisfus sak berarti nopo. Lah yo sak iku kan wong ngisore dengkul dhuwure mata kaki. Berarti kalau nisfus sak kan dadine cingkrang. Yo pancen yo hadise sahih. Tapi Nabi ngendikane diterusno, nak kowe ra gelem sing penting ojo nutupi mata kaki. Jadi zaman Nabi Sugeng iku diterusno, fa in abaita, kena kowe ra gelem sing penting ojo nutupi mata kaki. Pokoke sak dhuwure kabeh napa sak dhuwure napa mata kaki. Nah rata-rata kiai-kiai alim sing umume wong penting sak dhuwure napa mata kaki. Mereka riyen Abu Bakar zaman Nabi ngendikan wis ngenyang mbek Nabi. Kanjeng Nabi wentis kula niku kuru iku ya gamane rapati apik elek niku pantese iki ditutupi nganti ngisor. Ya terus dari Nabi ya senang ngono ora apa-apa. Gamane nak ruhen terus wontise gudhiken terus dibuka ya repot wis ditutupi air senang pantese ditutupi gitu kok. Ditutupi. Lah iku sak, ini ku jenenge napa? Sak. Sak niku kados ngoten. Nah, mulane wong mati ku sing kejet-kejet iku yo nggih ngono iku sak niku. Mulane sing Quran wal tafatis saqu bisa ila rabbika yauma idzinil fasal fala saddaqa wala shalla. Dadi tiyang badhe mati rata-rata delalah sepanjang kersane pangeran. Kejet-kejete iku antara betis ditemplek-templekno ambek napa? Jadi jarang wong mati polah terus wong bal-balan itu jarang. Tetap rata-rata itu sak wentis ditempelno napa wentis digesek-gesek. Lan iku disebut napa wal tafatis saqu bisa ila rabbika yauma idzinil mas. Angger wis ngono iku ya alamat mati. Meskipun ulama maknani itu ndak fisik, pokoke wong ape mati wis wal tafatis saqu napa bisa. Yes ngono, pokoknya kira-kira ngono. Iku Nabi Sulaiman ya raja ya nabi, tapi jenenge raja iku mesti ya pembisike iku lucu-lucu. Bilqis niku wayu Nabi Sulaiman, sayange sitok dene nyembah srengenge. Nabi Sulaiman sing dirungokno iku ora nyembah srengenge tok, ya ayune bareng manjen raja dan ya nabi tapi cara dekne rabi tok ora raja ya ora krungu ayune bareng. Pokoke gosip pokoke dirungokno. Dekne raja Sulaiman yo ayu banget, syarat sayange sitok. Dekne nyembah srengenge. Wah, soalnya nyembah srengenge kok tak tobatno jare Sulaiman. Wes, jin niku gedhen bareng adane ayune tok mesti dirabi mbek cah iku pikirane jin terus digosipno nek sayange sitok. Wentise niku betise niku wonten rambuté. Lah Sulaiman yo nabi tapi ana rajane. Wah, aku piye carane ngecek? Nabi aja tiru, mbak Edine Nabila aja tiru di sisi raja. Ngongkon buka iku gak islami.
Orang roh dekne penasaran. Ya mulane ono kiai rada beli perkara dene cara rugen wae. Nak delok maksiat ora delok apa. Nah. Mongkon ora pantes, ora bojone, ora mahrome kok dikon. Akhire Sulaiman dia akal. Gawe kaca bersih diseni iwak. Terus banyune bersih, kacane bersih. Terus dekne lungguh ning singgasana. Cara saiki sekitar 200 meter. Bilqis kon sowan dekne kudu ngliwati iku. Diceluk Bilqis rawani dekne di raja besar. Bilqis nyangka dia harus melalui air. Mergo ana iwake banyune jernih, gak ora nek iku ana kaca. Lah otomatis kan cincing-cincing. Ya Sulaiman roh. Khilai Sulaiman sementing ora ngongkon. Lah ya nabi kok ngono. Ya Allah. Mulane ra mungkin Sulaiman Sayyidul Anbiya ora mungkin kelakuan nang ngono, Pak. Oh, ora ngarah ulul asmi ora ngarah kok. Ana cerita Sulaiman ulul asmi. 5 besarnya mboten mlebet. Berat. Lho bandingno Nabi Musa. Nabi Musa ketika ketemu putrine Nabi Syuaib loro, niku terus ditulung, cahayu, perawan ditulung. Bareng mulai, gamane intine cerita terus mulai dipanggil abae. Cawe dok loro iku mlaku ning ngarepe. Bareng ana angin buka ketok mentise padha. Padahal angin dibuka ora rekayasa. Iku yang muni alhamdulillah rezeki Nabi Musa. Langsung kondok ya jariyah, he cawe dok loro. Imsi khalfika iku mlaku guriku. Langsung spontan. Mulane dua putri Nabi Syuaib matur abae inna khaira man istajartau qawiyul amin. Qawiyu perkarane kuat ngangkat watu, amin perkarane ngerti nak wentise kebuka, ora malah delok malah kon liwat gurine. Saya bandingno Nabi Sulaiman bin Nabi Musa. Paham? Yo langit mbek bumi. Sitok roe. Tapi Nabi Sulaiman mbok arani dosa ya ora kena. Perkarane mung penasaran kok ora oleh. Wah, yo repot ada terus. Le mergo duwe sisi raja. Jadi gosip-gosip itu didengar. Paham ya? Isune jare wentise ono napa jenenge? Ana bulune terus kodame napa dlamane kakodame il himar. Kaya dlamane apa? Himar. Mas bareng diakal ngono jebule wentise yo putih resik, kakine nggih normal resik standare wong ayu. Sulaiman kadung ro seneng wis kasil roh. Ndekne khelae pokoke aku ora ngongkon. Tapi orang ngongkon rekayasa kan sami mau. Jadi orang ngongkon tapi nopo? Wah, itu ya repot nak model ngono. Makanya alhamdulillah Nabi Sulaiman mboten Nabi ulul asmi. Ulul asmi wis kula lah ora trimo. 5 krono perkara kila kang den ucapno lagu maring Sulaiman inna saqaiha wa qadamaiha taqadamayil himar. Kaya delapakane napa? Himar maksudnya ya ana rambuté bentuke elek. Falamma ra'atu monggo semangsane ngerti sapa Bilqis hu ing wau sarhun mumarrat utawa hu ing mak. Ajane ya ora mak. Nah iki bener bakarin. Jajal hu rujuke ning opo? Mak ora mak nyatane kaca. Mbok arani kaca wong Bilqis nyangkone. Nyangkone banyu ya hu ing mengkono. Lah iya bener bakarin. Ayo saiki rujukno hu. Ningali sapa Bilqis hu ing apa Mustafa? Banyu. Nyatane ra banyu kan kaca. Nek rujukna kaca nyangkane Bilqis banyu. Fala mar'atuhu ing mengkono mau. Mengkono mau. Hasibat mongko nyangka sapa Bilqis hu ing mengkono piye. Disangka lujatan ing lujat. Ing banyu sing mleseti utawa banyu sing kudu di ngelangi. Dadi lujat iku semacam gelombang atau air dalam sing wong liwat itu kudu cincing minal ma'i sange banyu. Akhirnya wakasyafat lan buka sapa Bilqis an sapa ya sange betise kasil Nabi Sulaiman. Bareng kaget nyongkone banyu Bilqis cincing litakhuduhu supaya nyelurup sapa Bilqis hu ing mak hu ing mengkono wau sing nyongkone mak. Wa kana lan ana sapa Sulaiman ala sariri ing atase singgasanane Sulaiman didelok ngene fi sadri sarfi ing dalem tengah-tengahe napa sarf
tengah-tengah wow rekayasa gaweane dhewe wae. Dadi dene koyo sekti, wong Bilqis nyongkone banyu kok ono. Sulaiman lungguh ning kursi, ning tengah-tengah banyu. Jare Bilqis, monggo jaduke ngono iso lungguh. Dhuwur banyu. Bareng Bilqis dicelok sakjane ape ngetokno miber iso miber. Paham ya? Ape ngelangi wedi klambine teles, akhire cincing-cincing. Akhirnya Faro'a mau ngerti sapa Sulaiman sakoi ha ing betise Bilqis wa qadamai halan delamane Bilqis didelok kisanan ternyata api. Wah, kepikiran rapi dene pokoke ora api. Lan ana wong ayu kepikiran rapi yo rapi ta nemen-nemen paham wis. Sanggepe ana Nabi sinten? Sulaiman. Tapi Nabi Sulaiman kepengin woyah-wayah mergo ngerti nak sugih. Mas ewe sak boto, aja niru nek wong ayu ben rabi niru Sulaiman yo niru sak batane, Bang. Sing mbok wayo ku seneng, boto go mulai. Boto emas maksudnya ora boto. Iki Sulaiman nak damel boto emas pinten? 9 fasa. Soale aduh lho. Jadi Nabi lucu Nabi Sulaiman, Nabi kok kepen roh napa? Faro'a mongko ningali Sulaiman sapa ya wa qadamai hisanan ing bagus. Kala dawuh sapa Sulaiman kamaring Bilqis bareng wis kasil roh. Lagi nerangno innahu sarhum mumarradum. Ora apa-apa liwat wae iku kaca kok ora bani. Nerangno ki mau ayo kena. Orgo wis kasil lha Nabi kok ngono ya Allah. Lah iya bareng wis kasil roh. Iku Bilqis diterangno innahu sarhum mumarradum. Ora iku ora marahi kowe teles iku ana kacane. Liwate gak apa-apa gak teles. Lah ngomong mau kan kena kan. Lah ngomong ya terlambat mergo wis kasil apa? Kasil roh. Mulane santai-santai bulet tenan. Kepen roh bareng roh ndak muni astagfirullah. Wa aneh-aneh. Lah nek niat astagfirullah ora usah roh aja kena. Umur ku kaya malaikat bingung iki dinilai dosa ta ora. Dinulis dosa muni astagfirullah. Lah tapi nek niat astagfirullah atok menisan dari awal gak roh maksudnya. Lah iya nek niat istighfar, wong nisan dari awal gak roh kan gak perlu. Karpem ya tetep roh, tapi di sepuro. Akhire ya roh terus muni. Astagfirullah. Mate santai sing bulet. Nah sampean yo ngene kumun opo. Muga-muga ora. Tapi kliwat kok muga-muga. Wis kadung wis napa? Kala dawuh Sulaiman laha maring Bilqis innahu sarfun. Innahu sak temene mau mengkono sing didesain mau. Iku sarfun iku kaca utawa napa sakfun napa mana niku loteng. Nggih loteng utawi maksudnya loteng niku didamel napa di atas niku lho. Mumarradun kang alus, mumlisun tegese alus to ora semaca mumallasun kang den alusno mingkowari ro saking pira-pira napa kaca. Manane dijajin saking kaca. Terus barang kasil roh sikile ternyata api terus wada'aha ilal Islam. Ngono kok kon dadi lasmi. Sementing roh sikile sik dakwae engko wada'aha ilal Islam. Kasil kabeh kowe Islam wae. Padahal Nabi Muhammad kepikirane wong di Islam sik gak penting roh sikile ora wis ora kepikiran. Nabi Sulaiman ora. Sementing roh sikile sik dakwangku. Nah iya, bergegere ngono lagi terakhir wada'aha ilal Islam lagi dijak napa? Mane pertanyaane ngeten, umpama sikile Bilqis rambutan tenan. Terus delamaane iku kaya khimar tenan, apa ya dikon Islam? Ora roh ngono kok takono. Kala dawuh sapa Bilqis, saiki dawuh ke Islam Rabbi inni dzalamtu nafsi. Robi itu pengiran ingsun ini saat temen ingsun dalam tungani ngaya ingsun nafsi ngawak dewi ingsun. Aku ngani ngaya awakku bi ibadah diwedika sebab nyembah liade jenengan. Wa aslam tulan Islam ingsun kainatan khalik tema Sulaiman serta Nabi Sulaiman lillahi maring Allah Rabbil alamin kang mengirani salam kabeh Rasulullah. Nabi Sulaiman yang jadi keramat tenan, yang mukjizat tenan. Terus kaya ngono polae tetep iso ngislamno sinten Bilqis. Terus Bilqis muni Rabbi inni dzalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Terus wa aradalan ngaruna sapa Nabi Sulaiman tazawujaha ing ngrabi Bilqis. Tapi fakariha mengko ora seneng sapa Sulaiman sya'ra saqiha ing rambute betise Bilqis. Banyak ana rambute sithik-sithik ana rambute tapi ora nganti kaya napa himar. Fa'amilat mengko ngerjakno lagu maring Sulaiman fa syayatinu pira-pira setan an-naurata ing gamping. Ya iki ku namane gamping. Ya dene Nabi Sulaiman mau kangelan. Setan diculik kabeh.
nak bulu ning gone betis carane ngilangi piye? Cek pikir, mana aku pikir jare setan-setan. Oh, damel gampang. Yo gawekno aja omong tok kon gawe. Lah yo nabi kok rapat perkara carane ngilangi. Mulane ora ngarah, ulul asmi wis ora ngarah. Nabi kok rapat kok perkara. Riyen ora ono silet ya, ora ono apa? Ya ora ono salon. Cara sakniki gampang wis. Kon moro salon kon ngetro anak buah ngoten mawon. Dereng enten apa? Fa'amilat lahu syayatin an-naur. Fa'azalatu mongko ngilangi apa naurahu ing sa'ra siap fa'azalatu mongko ngilangi sapa Bilqis ing sa'ra napa saqiha biha kelawan naurah. Barang wis ayu wis ilang kabeh rambuté fatazawwajaha mongko ngrabi sapa Sulaiman ha ing Bilqis. Yo aja niru rabine tok ya Sulaiman iku sugih ya raja. Bilqis kalah sugih. Anake ben wayah sakjane ya syarat standare ya kowe kudu luwih napa? Luwih napa? Sugih. Tapi ra luwih sugih ya halal pancen halal nak gelem. Wa habba lan nyenengi sapa Sulaiman ha ing Bilqis. Tapi wa akor lan iki sing dadi dalil tiang-tiang sekuler, tiang liberal. Pemimpin putri itu boleh. Jadi alasannya Nabi Sulaiman itu membiarkan Bilqis tetap sebagai raja. Mulane wong ngaji sing akeh. Mulane nek di presiden wedok nek ditekdir ya golek dalil. Nah ora yang muni syaratnya pemimpin iku lanang. Kalau balik. Nah keadaan normal kita takoki syaratnya pemimpin lanang. Nah wis kadung presiden misalnya Megawati, yo golek-golek dalil. Carane golek piye Sulaiman iku naklokno Bilqis, tapi sausé ditalokno wa aqarroha ala mulkiha. Bilqis tetap boleh jadi raja, jadi ratu. Umpama gak sah ra dibredel. Jare wong sing kurang penggawean golek dalil. Nah sare kula yo ora presiden wedok kok tak anggap yo presiden pancen wis dadi. Kita kudu ngakoni konsensus, nggih ngakoni. Ora takoki pangeran, hak lha kowe ngakoni presiden wedok mboten Gusti. Ngakoni konsensusnya tiyang kathah. Tapi kan wedok, tapi kan pilihane tiyang kathah. Jadi aku ora usah ngrubah hukume napa? Pangeran. Lho pancen ngoten, kowe nek wong alim tenan iku perasaane ngoten. Kowe tuku tiket, pelayane wedok seksi. Misalnya, Ruhin tuku. Mbak tugas tiket. Oh iya dilayani apik. Nak pancen Ruhin niku wali. Pokoknya ra tuku tiket, iku ya bakul tiket. Iku wis bener. Tapi nak roy ayu apik awake. Wah, iku wis ora bakul tiket, iku berarti bakal sampe gak bab tiket. Mulane cara kitab takrib, delok wong wedok haram, kecuali di sapati asya, kecuali ada 7 hal. 7 hal itu diantaranya sumasyuru syahadat demi kesaksian. Terus taklim karena mengajar. Ya, taklim karena mengajar. Di antara istisna itu lil muamalat karena transaksi. Nah saiki muamalat kuwi terus wong terus adol warung kopi wong ayu macake ngoten dari alasane. Muamalat yo kacau kabeh. Dalam muamalat itu biro suwe ini. Misalnya normalnya wong tuku tiket itu pirang menit selesai. Ono 2 menit. Selesai kan? Kok nganti sak jam kuwi opo wae. Lah pangeran maklumi sing 2 menit iku mergo malah budha minggu memang kudu ono napa? Transaksi. Memang kalau untuk muamalat itu boleh, tapi kan kowe iso ngukur awakmu dhewe. Nah mesti nek tuku tiket rom iku ning kene murah ning kono larang, ning kene adol tiket layan ning kono Garuda. Lho roh tikete sederhana kok roh wonge roh detail iku tuku tiket. Mestinya tuku tiket sifat paling diketahui ya tentang saiki wong salah kabeh. Lah saiki wong sekuler do gawe dalil ngono iku. Oleh delok wedok mergo muamalah. Oleh ngakoni wong wedok pemimpin alasane niki takdire napa wa habba wa aqarroha ala napa mulki. Saat ini di sini juga mulai banyak. Suatu saat kalau ada pemimpin perempuan di Jogja maupun di Indonesia, itu mulai boleh dalil Bilqis itu ratu dan disahkan oleh Nabi. Empuk, kalau malah dikandani tiang-tiang. Jadi dalilnya itu Bilqis, guys. Bagaimana? Kontuk wong-wong itu. Ya boleh dalil di order maksudnya jangan boleh parah. Dia yang jelas di Pulau Suwon guys, pokoknya nak dalam keadaan normal kita kudu keyakinan pemimpin itu syaratnya lanang.
utawa kudu lanang. Nggih, kudu lanang. Nah, tapi kok ya kudu diakal sithik, maknane kudu lanang ya ten. Kudu lanang iku ben memenuhi syarat iku ngono tenan iki fatwa kula. Jadi kula nate rembukan, nggih nate bolak-balik diskusi terbatas termasuk kalian Mbah Mun, kalian guru kula, nggih banyak ulama Mas itu. Kadang-kadang tiang ekstrim niku salah cara berpikirnya. Pemimpin itu kudu lanang. Bareng dianggap bareng ana pemimpin wedok dianggap mboten sah, ngono dianggap mboten. Niku klirune niku. Pemimpin wedok lah iku saiki dipilih orang banyak. Kowe nentang pilihane wong akeh itu ya satu kesalahan. Terus ana syarat iku mergo ana konsekuensi. Misalnya ngeten. Rugen niku lanang, tapi goblok, ora cakap bernegara. Paham ya, ngono tenang nggih. Sri iku wedok tapi cakap bernegara. Wis, syaratnya pemimpin sing ning kitab takrib lanang lan pinter. Rugen gagal ning syarat pinter, Sri gagal ning syarat wedok ya syarat lanang. Nak ngono ora kok terus fakih muni pokoknya asal lanang bener gak iso. Misalnya ada pemimpin wedok sing ora tahu terlibat kasus dom, ora terlibat penculikan misalnya. Ambek pemimpin wedok sing ora tahu terlibat, terus ana pemimpin lanang sing terlibat masa lalu. Kowe wajib milih sing wedok, perkarane ndorore wong sing biasa dolim luwih parah timbang ndorore wong mau napa? Wedok, mergo syaratnya pemimpin ora kok sedang lanang kok kudu adil, kudu ora dolim. Lah saiki sing wedok ora memenuhi syarat kelanangan, sing lanang melanggar syarat sing luwih prinsip yaiku dekne to. Jadi kadang-kadang mau mikir pokoknya lanang, lu lanang dolim mantan penculik ta mantan lanang ngono misalnya ngono ra ngene. Berarti nek kowe cara berpikir ngono misalnya kok disaingi pemimpin wedok muslimah kaji ke milih perkarane alasane lanang yo ngajak gedeng bareng kowe. Paham sing kula maksud? Duga anak paham ngomong iki sing maksudnya perbandingannya aja asal lanang ambek wedok. Paham ya? Lah iya misalnya pemimpin Jakarta atau calon hajah wedok misalnya. Ya ono tenan kirane, nak sido. Terus kowe memperbandingkan itu kan bandingannya iso muslim mbek non muslim atau bandingannya lanang ambek wedok. Lah saya kan iso mbok hitung. Sitok menang lanangnya tapi salah agamanya. Sitok keliru wedoke bener agamanya. Lah kena ora percaya terus wan ke Mustafa niku madharat budi ke Mustafa. Nah, Mustafa modele terus golek amal. Astagfirullah, boten derek-derek wah, ya ora ulama. Penggawean kok boten. Lah bareng salami templek menengae ora muni boten derek-derek. Iku apa? Nah, fasilitas ora muni dhewe. Bojo kula nu takoki, kula niku lara lah ngerwae ngaji nggih ngaji. Kula ngaji teng mriki nggih jarang mrai, nggih sering kula pas kudu sakit. Pikiran kula sederhana. Kiai itu nak disalami templek wong yo gelem, dicucuk yo gelem. Mbok nak ngaji wong gak lara nemen iku yo ngaji ae. Mestine nak dekne fair, nak ngaji lara prei, mestine pas dihormati wong prei cek cuma aku lara dadi gak berat dihormati. Jadi fair. Pas ngaji alasane prei mergo lara, tapi pas disalami templek sini sepurane coba ki lara gak iso nampa. Niku fair jadi ngaji nak loro yo prei, tapi yo fair pas loro salami templek. Prei jeng surat lebar. Iku fair, tapi yo ekstrim iku maksudnya cerita. Mulane wong kudu mikir. Dadi syaratnya dadi pemimpin ku syaratnya misalnya adil. Pertama Islam to tentu yang disebut tentang Islam. Dzukura lanang terus adil. Lah saiki misalnya ana pemimpin lanang Islam tapi dolim, wedok Islam tapi gak dolim, tapi wedok ke milih ndi? Kudu milih wedok, perkara ini bahayane wong dolim itu luwih bahaya timbang bahayane wedok. Dolim madorote kan kok umat rasa masyarakat, tapi nak wedok kan paling mau macak ngalor ngidul, kan gak madorot. Lah di sini ini kadang para sahabat pun menerima saat dipimpin Sayyidah Aisyah.
Paham ya? Atau saat ini dipimpin Bill Gates. Jadi wong kudu mikir. Jadi wong semuanya kok banding nomor lanang musuh. Gitu, itu delok-delok sih. Jadi misalnya Mustafa terus jadi pemimpin nenggone Jogja, nenggone Surakarta, bae lanang layu ora mungkin mlebu awal-awale waris wae ora kok oleh ngebokno piye. Wong waris wae. Jadi wong kudu mikir kelayakan beberapa potensi. Mulane saiki ngaji sing tenanan. Ya pemimpin standar iku ya nek iso ya Islam. Adil anak iso, nek iso ya sing iso. Mulane Mbak Bedowi Lasem termasuk nggih pernambah mbek kula. Mbak Yuni Mbak Bedowi buyut kula, buyut kandung kula. Niku Mbak Yuni Mbak Bedowi Lasem. Ketika Pak Soekarno jadi pemimpin dan diantara kekuatan beliau dulu kaki 4 itu termasuk Nasakom. Niku para kiai-kiai Jombang musyawarah. Kita ngakui enggak kepemimpinan Soekarno, mergo partainya macam-macam ngene iku. Mbak Wahab mboten ngendikan, Mbak Jazur, kabeh ulama do mboten dirembuk nganti 3 dina iku ora barbar. Sing ngendikan Mbak Bedowi apa Wahab itu. Mbak Bedowi Lasem. Masyhur fatwa teng terus dipakai NU itu. Soekarno itu pemimpin ya, waliul amri ad-daruri bisyauqah. Waliul amri ad-daruri bisyauqah. Dia tetap presiden secara darurat. Dia jadi presiden karena punya kekuasaan. Jadi syauqah itu dadekno wong tetap kudu mbok anggap presiden. Mergo nek mbok akoni luwih parah mandorote. Mosok kowe ngakoni wong saleh sing wali ora tau maksiat terus barani presiden perkara saleh. Padahal ora ono sing mimpin, ora ono sing milih maksudnya. Ya terus lucu lho. Pokoke presidenku wong iku senajan ora ono sing milih. Mergane saleh. Terus kowe ape ning luar negeri paspor tanda tangan presiden. Ora ono sing ngangkat kok mbok anggap presiden. Mulane Mbah Hasyim napa Mbah Hasyim Mbah Bedowi ngendikan Soekarno iku waliul amri ad-daruri bisyauqah. Nah, pentingnya dikatakan darurat cara wong alim itu penting. Pentingnya adalah kita tidak pernah mengakui melegalkan pemimpin sing salah. Agar pemimpin salah kudu barani sah, tapi darurat. Pentingnya darani darurat ben ora ngalalo barang haram. Paham ya? Mulane misalnya hukumnya sentek meningitis yo piye? Jare isune kok babi. Hukumnya iku darurat mergo nak kaji kudu suntik meninggi. Kowe aja muni halal yo nak babi tenan. Kowe aja muni haram. Lah kok wong ora iso kaji. Mulane muni darurat itu penting. Kaya dawuh Allah. Hukume batang piye? Allah dawuh haram. Inna ma harrama alaikum maitata wa dam sak teruse. Terusane ayate famanit turro nak kepengso. Oh, lah padha kepeksa ana presiden wedok dipimpin dibilang sak Indonesia. Ya kepeksa ya oleh. Wong batange nak kepeksa. Jadi nak tapak melane wong alim-alim tapak standar. Piye hukume ngakoni undang-undang sing bertentangan dengan hukum Islam? Hukume darurat. Nak muni ora iku diamuk wong akeh, muni iya nyatane beda mek Islam. Jadi wong alim wis do dakek-dakek karena kok iku sok muni darurat. Nah, termasuk akhirnya sebagian terus rontok saenake wong-wong. Nopo-nopo proposal itu darurat zaman akhir. Timbang tiga wong kafir, satu tiga wong nopo Islam. Ya nyatane ya ono bener. Nah ono bener mesti ya ono salah maksudnya terus itu. Paham gitu, jadi wong kudu ngerti ya. Ono al-a nopo waliul amri ad-daruri bisyauqah. Ya bisyauqah itu nak wis kadung kuwasa kudu mbok akoni. Mulane Kanjeng Nabi ngakoni kepemimpinane Abi Sufyan. Padahal Abi Sufyan riyen selawase musuhi Kanjeng. Zaman itu dereng Islam. Nabi ngakoni man dakhalal masjid fa huwa amin wa man dakhala dar Abi Sufyan fa huwa amin. Wong mlebu masjid berarti terlindungi secara politik. Wong mlebu omahe Abi Sufyan ya terlindungi mergo mlebu omahe pemimpin. Padahal Abi Sufyan itu pemimpin yang salah. Mergo ora memenuhi syarat. Tapi faktane wong Mekah ngempemimpinekno sapa? Abi Sufyan. Paham ya, jadi kudu roh komunan. Tapi ini temriki jelas kan takdirin apa? Sebut ini fatazawwajaha wa ahabbaha terus wa aqarraha ala mulkiya. Jadi
Sulaiman membiarkan Bilqis tetap sebagai raja. Orang Nabi Sulaiman kok gak mbok somasi. Takribe sepudi le Mbak. Musyaratin ben lanang kok iki kok. Masalahe wedok sing duwe, lah iso lanang tapi ra sing duwe. Lah iya misale lanang tok dadekno iki raja Sabak, jare wong Sabak iku sapa cucu dadi raja? Anak ora, ponakan ora, mau menang lanang ngono tok. Lah nek menang lanang tok, wong lanang ra kowe tok. Aduh wedok wong wae kan. Tapi aja kiasno urusan macam-macam lho kowe aja. Paham ge. Maksudnya wong yo kudu mikir. Misalnya kula nu anak lanang, saat iki kula nu anak lanang. Misalnya terus kula mati, dan anak lanang ya normal. Terus omah kula itu digoni sinten? Ya digoni anakku itu lah, terus rohen mendingan wong kiai kudu lanang. Jadi anak itu supaya ora oleh jadi kiai. Tapi anakku itu anakku biar untuk pantas terus cukup teko kiai mergo alasane lanang wong ya bingung kabeh ku makhluk endi cukup. Jadi pokoknya anggar wis darurat iku ya darani aja darani sak nek darani sak berarti ngolehno pemimpin itu agar gak memenuhi syarat semuni pemimpin darurat bisa. Ya tapi ke cuma nisa, kena nisa pada karo darani ujug-ujug batangku halal loh, berarti ke goblok cara fikih. Yo haram sih urutane. Nafama diturro, paham ya? Jadi innama harrama alaikum meta. Hukumnya meta haram, hukumnya dam haram. Tapi haram ini gak selalu. Yaitu dalam kondisi darurat boleh famanit turro. Fi mahmasotin wa mutajanifil ismi. Nah bodoh presiden yang kita tidak cocok itu jenenge darurat. Nah presiden non muslim kayak darah ini rasa lah orang Islam urip ning Amerika takut presiden sopo nggak punya. Nah itu Obama nggak sah. Nah itu Donald Trump nggak sah. Nyorong Islam Amerika takut gubernur sopo nggak punya kan nggak sah. Ngajak gendeng bareng, mulai wajah kafe utara ni, mulai Badawi alim tenan. Rian Pak Hamid zaman Sugeng ni, angker ketemu pulau pas acara nopo, mesti nak ada ni pulau. Hak, kowe putuku kudu ngalim, kowe buyut mu ngalim. Kiai reiso buyut miso, mesti ada dari dia bapak. Kudu kental deh, nara kental rapu tuku jadi waduh. Sampai bapak sering ngatain. Bapak bocah wari tukaran, lu bapak kentul je. Berkagumi nama Pak Karno itu waliul amri, ad-dururi. Tapi akhirnya NU mutus ngoten. Pentingnya darah di darurat itu ben gue orang halal lo barang sing mungkin cara syariat salah. Nah ini misalnya kita darah ini sah. Sebelum seorang presiden mutus misalnya nyuwun sewu ada dom ada apa-apa, lu gue melok dukung sebelum ada keputusan sing mboten bener cara Islam. Ya semuanya harus pokoknya pemimpin itu kita terima. Ya al waliul amri ad-daruri bisyauka. Syauka itu karena punya kekuasaan. Jadi ngono-ngono iku kudu ro. Ya padha kok hukume mubalek ki ngoten. Ana mubalek rapati iso pidato papo. Tapi sing diceluk MC ku ndekne aja kok kowe ngrasa luwe bener terus pidato. Ya malah wong ora diceluk MC kok. Nah, sanggep bae ku waliul amri ad-daruri bisyauka. Engko sing ditunjuk MC. Ngono kok ora gelem ngakoni. Tapi kira anut fatwane wong kadang-kadang melingkar. Jadi ngono sepanjang ngono cara fikih. Lah dalil kedua tiang fikih Rasulullah nak nyurati raja-raja dia nyebut ila malikir ruh. Ila maliki qaisar. Nak Nabi nyebut raja berarti sistem kerajaan dianggap sah. Ora kok surate Nabi ngene. Ila jenenge dan dia ada raja karena ndak sah. Nyatanya Nabi tetap nyebut surat kepada raja. Berarti Nabi menyebut itu raja. Lah umpama rasa kan Nabi nyebutnya ya jenenge terus ora ono statuse. Lah tapi nek ora ono statuse terus Nabi darani nek ditakoki niku sinten ya Rasulullah. Mbah ora jenenge. Ya repot itu Nabi tak takoki niku sinten? Iku raja. Paham sebelum maksud. Jadi kitab niki jelas ya napa fatazawwajaha
wa habbaha wa aqarraha alam. Soale kula suwun ngoten nggih, pokoke angger gak memenuhi syarat iku darani waliul amri ad-daruri bisyawab. Terus tentukan yen ate pilihan bupati lanang mbek wedok, sing menang wedok. Ya tetep tentukan di bupati wedok, aja darani rasa. Aja tarani, nek ono sing sah sing lanang, terus sing ra dadi mbok angkat. Mbok japok pendopo. Iki sing sah mergo lanang, iki sing lanang rek kuthok tukang becak lanang kabeh. Gue ora usah ngono dadi wong wis biasa ae. Entah bupati itu kan sapa? Ya iku wong wedok sing dadi. Sah ta ora? Iku pokoke bupati. Tak ono sah pokoke. Kamane cara Said Muhammad itu pinter. Said Muhammad tak ngendikan Islam ku gampang. Angger ana syarat ora memenuhi angger darurat wis sah. Mbok darurat itu kaya kowe di pakaian najis, orang tuh pakaian suci, wajib sholat ora? Ya wajib. Ya sah, dihormatil waktu. Ya pokoknya penas, kue sholat raro kiblat, ya madem sak kecekel ya, ngetan Allah. Bareng madem ngetan tangan sholat kok mamang, kepengen ngalor ya ngalor, mau nak kepengen ngidul ya, itu. Nanti tengger fakir ngoten al istihad la yuqadu bil istihad. Istihad ora iso dirusak be istihad. Dadi ana wong ning alas. Mantep rakaat ula iku madhep ngetan ya ngetan, bareng rakaat kedua rubah ben ngidul ya ngidul. Nanti umpama salat 4 rakaat dengan 4 arah niku sah. Perkarane cara ilmu usul fikih gampang sederhana. Allah ngutus kowe salat kon madhep dia jawab sitok-sitok. Madhep kiblat. Allah ngutus mongkon madhep kiblat artine kon goleki arah kiblat apa kon mesti tepat kiblat. Mau kon goleki mergo wong ora mungkin sempurna. Kon goleki arah kiblat. Lah saiki kowe madhep ngetan wis entek mantep pom. Saiki mamang tenan kepengin ngidul. Ya wis golek-golek ngidul. Engko nak golek ngidul silang mantepe ya golek ngalor. Nah, golek iki nuruti perintah pangeran kon golek-golek kiblat. Aja kok kowe wis mantep ngalor tetep madhep ngetan. Wis moh Gusti golek-golek meneh. Malah keliru to. Misalnya kata ngeten tak contoh nomor, ben sampean ngerti ilmu nih pangeran itu benten, be ilmu nih model LSM itu benten, benten manjan. Misalnya Ruhen tak kongkon, Hen, aku domku jeblok nih musola iki, wes jelas nih musola iki, golek no. Kalau ngongkon golek no, itu tujuannya ketemu, apa delok Ruhen itu loyal tau ora? Siji aku sebagai manusia aku pengen ketemu, tapi aku yang mencadangkan sifat kasih sayang saya, Allahur Rahman Rahim. Bareng Ruhin goleki nalor ngidul ora ketemu, tetep tak puji wong kok nurute ngono. Ora ketemu itu goleki nalor ngidul. Kira-kira kowe haru ta ora mbek wong sing nurut ku. Ya wis dibiji apik nurut. Perkarane dikongkon nurut. Saiki waliane. Mus domku iku goleki ceblok ning musala. Terus Mustofa roh dom iku ning isore meja. Terus ngongkon Ruhin. Hen dom iku jupuk kene Gus Bah. Mesti Mustafa tak benci wong kok sombong ngono dikongkon malah engko senajan to kasil untuk dom. Nak tujuane aku kasil untuk dom mestine perilaku ni Mustafa gak mangkelno. Perkarane dome kasil kecek. Tapi aku tetep mangkel mergo tak kongkon malah ngongkon. Bocah kok sombong ngono dikongkon malah. Lah kabeh kawulane Allah sing diutus Allah salat itu sing penting salat. Kon golek kiblat itu sing penting golek ora kudu pas. Iku apa wis seneng. Mergo apa ora butuh dom, ora butuh salat. Butuhe iku nurut. Mulane sing darani taat ku imtisalul awamir, nuruti perintah ora ana tarif. Sing darani taat ku apa? Tepat dalam melakukan perintah ora ana ulama narifi ngono iku. Sing darani taat ku nurut. Dadi kon madhep kiblat goleki kiblat. Kon nganggo pakaian suci ya berusaha suci. Senajan to mungkin kowe nyangka suci hakikate najis. Misale bahane najis, kowe nyangka suci jebule tapi apa wis seneng. Ora santri ubah-ubah, kowe ubah-ubah kepengin suci seneng. Senajan to pas mbok go ngomong ngekeki napa? Najis to bahane najis kan ya ora. Mulane darane taat itu imtisalul awamir, nuruti perintah. Mulane jare Imam Suyuti nek ana wong bingung ning alas, salat 4 rakaat, ngetan ngulon ngalor ngidul saking bingung iku sah. Perkarane goleki arah, berarti kepengin nuruti perintahe Allah. Nah, kecuali dene
iso duwe ilmu. Nah di ilmu ya dipikir misalnya srengenge kan umumnya di Indonesia kawetan. Terus ngerti srengenge kawetan kok tetep adem srengenge. Nah iku ora istihad iku geblek iku. Iku ora istihad Kang, jenenge napa? Lah wong karwan dekne wong Indonesia ora nak srengenge jam 09.00. Lah kecuali jam 3. Dekne madhep srengenge berarti madhep ngulon perkarane jam karwan jam 09.00 kok. Madhep sering paling wetan iku kono nuju arah srengenge. Terus dekne salate tetep iso wae kono kulon. Wah yo. Terus sesuk bayang iso wae wis meh kiamat dadi srengenge kuwi. Yo gendeng ku dikira-kira ngono. Paham gitu terus tenggene fikih ono kaidah al istihad la yuqadu bil istihad. Jadi istihad pertama iku ra iso rusak ambek istihad kedua. Dianggap padha-padha sah. Mulane nek ana wong poso misale, wong poso iku jek tak bedheki sampean. Ayo mesti iso jawab. Wong poso iku gak oleh mangan, gak oleh ngombe apa ora ana mangan, ora ana ngombe. Nah cara gak oleh mangan. Wong poso kena khitab ndekne ora oleh mangan, ora oleh ora ana tarife. Wong poso wong sing ora mangan ora oleh ngombe kliru kowe. Ana wong lali terus mangan sak piring. Rasane sah to ora? Sah. Perkara dene lali. Padahal terjadi mangan. Mulai tarife poso wong sing berusaha mangan ora ngombe senajan to bar mangan bar ngombe mergo khitabe Allah ora kena wong lali. Ya bodoh kaya ngene iku berarti misalnya tarife poso itu definisine orang yang mulai fajar shadiq sampai maghrib sama sekali gak tersentuh makanan. Ya goblok ya tarif ngono. Wong tersentuh makanan ya ora apa-apa asal lali. Mulane jare Nabi, nek ana wong lali mangan iku rezeki sing dikirim karo pangeran. Mulane lali wae nek iso. Biasanya poso pertama iki kata sing lali, nek sing rapati kiai udah gampang. Supir-supir sering cerita kula. Kula tenan Gus lali tenan Gus. Jenenge super, wae spontan ngombe banyu teng pinggir kula. Alhamdulillah intinya bar bagus. Hukumnya piye Gus? Ya hukumnya kada dapat alhamdulillah. Tapi poso sawung napa? Wong lali. Jadi khitabe Allah iku tujuane iku pokoke nguji loyalitase kaulane Allah. Dema kaya kula ngutus Rukin golek dom. Mbok ra kecekel lah asal Rukin goleki tenanan kula wis seneng jenenge wis wong sing nurut. Paham ya? Mustafa senajan to nyekel nodom tetep wong keliru mergo gak tahu untuk dikongkon kok malah ngongkon wong. Misalnya sampean di buruh jenenge Mustafa. Fa tukono sate. Tukono sate klathak. Terus gue Mustafa saking pintere wong mbok saking Mu'tazilah mikir tujuane majikan untuk sate klathak. Terus nelpon bakule. Pak kirimi sate klathak kekno majikanku. Terus majikane bareng gitu. Lho kok kowe sing ngetero dikekek Pak Mustafa. Terus kenapa kok mulai dene. Lah umpama tujuane ngasilno sate ngono iku kan cukup. Ngono iku kan tapi Allah ngutus kawulane mau nguji intisarul awamir dikongkon nurut tahu ora mboten kok kasil eling-eling kuwabe ulama dawuh ngene kudu ro dadi tujuane perintah iku nggo nguji loyalitase wong nurut tahu ora kok kasil. Lah nek tujuane perintah bener ngenteni kasil repot kowe dikongkon kiaimu tunggu kono sate jero warung sate tutup. Berarti terus kowe salah, perkara ini warung itu tutup. Lah nek tujuane kasil kan tetap salah, piye nyatane orang tuh kan. Pokoke eling-eling ya, niku penting nggih. Terus pemimpin niku tujuane iku maslahat kanggo masyarakat. Jadi nek maslahate wedok ya ben wedok, nek bandingane lanang sing ora maslahat. Tapi nek bandingane lanang maslahat mek wedok maslahat. Ya menang lanang nopo? Maslahat. Jadi eling-eling kene takfir fatazawwajaha wa habbaha wa aqarraha ala mulkiha wa aqarralan. Niki hukum ya ora usah mbok banding-bandingno kondisi tenggene Solo napa Jakarta napa Jogja. Pokoke ini hukum. Dadi kula ngomong objektif. Pokoke nek hukum angger gak memenuhi syarat tetep kudu mbok tampa tapi arani waliul amri ad-daruri bisyauqah. Ya waliul amri ad-daruri bisyauqah.
Wa qara halan ngakoni sapa nabi sinten Sulaiman ha ing Bilqis ala mulkiha ing atase kerajaane Bilqis. Wa kana lan ana sapa nabi Sulaiman yazuruha iku nili sapa Sulaiman ha ing Bilqis fi kulli syahrin ing dalam saben-saben saulan nili marotan pisan. Wa yuqimu lan mukim sapa Sulaiman ing dawane sandinge Bilqis salah satu ayam entung dina. Pokoke gidire Sulaiman tiap 1 bulan rono 3 dina. Di numpak angin wong Palestina kuwi Sabak iku ya ada. Apa Jogja nggih Pak. Nah niku putih. Palestina putih. Palestina Sabak. Wang modal lantek apa mulkuha apa kerajaane Bilqis bingkido imulki Sulaiman bareng entek kerajaane Sulaiman. Ketika Nabi Sulaiman kabundut otomatis sistem kerajaan ten Bilqis ya napa selesai. Waru yalan tenwa atau anak satam Nabi Sulaiman malaka. Iku dadi raja sapa Sulaiman. Iku wa halite Nabi Sulaiman ibnu salah asrota sanatan. Iku umur pinten? 13 tahun. Dan ini bener teori kula wingi. Syariat sebelum Nabi kita itu belum pasti jadi syariat kita. Mulane ngandel kula to, kula nak ngaji fikih rungokno. Saiki syariat ning nabi kita, syarat pemimpin ku balik calanan minimal umur 15 tahun. Tapi nyatane zaman Nabi Sulaiman pemimpin cukup umur pinten? Lho bayangno zaman lha iya wong kudu mikir. Nak kowe gawe dalil Bilqis wedok oleh dadi pemimpin, kowe keliru, iku syariate Nabi Sulaiman ngesano wedok dadi pemimpin. Nyatane dekne ya sah dadi raja padahal umurnya lebih pinter. Kita tidak bisa ngakui dalam syariat kita standar pemimpin minimal sudah nopo akil balik. Paham ya? Meskipun nawis kadung ngono kita ngakoni lagi-lagi bid al nopo jenenge al waliul amri ad-daruri bisyauka. Jadi tetap benten. Dan ini jelaskan annahu malaka wa ibnu salasa nopo asrota sanatan. Nah, cara kita ya ora iso. Wong umur 13 tahun kok dadi napa? Dadi pemimpin. Cara wong Jawa iki umbelen kok pemimpin. Cara wong Jawa cangkeme lho elek meneh, iki umbelen kok. Baru ya lan tinwa ta anak malaka wa ibnu salasa asrota sanatan. Wa matalan kabudut sapa Nabi Sulaiman wa ibnu salasin wa khamsina sanatan. Padahal sugih ngono, jumlah umure mau pinten? 53. Gak sampai orang sugih kok nganti suwida, kondang di. Kondang ora sugih bertahan nganti pinten? Lha wong ora raja ya ora sugih, kasus akeh ya ora mati-mati. Nek gak wong hebat tahan banting gak iso. Sulaiman fasilitas akeh jebule kabundut ngono wae, umur pinten? 53. Wa Nabi Sulaiman ibnu Salasin iku putra telu wa khamsina lan 50 apane sanatan. Di kula tak terangno sedikit menyangkut wong wedok. Nabi Sulaiman raja bojone akeh. Nabi Daud dia raja bojone akeh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nggih nabi Abdul Khalqi garwane pinten? Som. Wong barat zaman Nabi pun sedereng enten barat itu yo ngritik. Nabi kok wedokane akeh. Umpama nabi ora sibuk ngurusi wong wedok. Lah iku fitnah. Kunane kuno angger nabi niku disukani satu perilaku sing dadekno sasaran tembake para musuhe sinten? Para musuhe sinten? Nabi. Akhire Allah bela nabi yaiku walaqad arsalna rusulam min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dzurriyyah. Lah iya wong Yahudi kok kafir. Wong Yahudi ngakoni nak Daud iku nabi andalan mereka. Mereka yo bilang Nabi Daud bojone 100. Lho saiki Nabi Muhammad bojone 9 yo dibengok-bengok. Jare Nabi kok bojone akeh. Padahal bojone Nabi andalane mereka malah bojone pinten? 1. Jadi wong Yahudi ora bener. Saiki wong barat ngritik Nabi Muhammad hipersek. Padahal garwane Nabi muk 9. Sing tau dikumpuli Nabi yo 9. Mereka sing ngritik malah tahu ngeloni mungkin wong 100 luwih. Paham ya? Hiper dia paras ndi maksudnya. Mulane wong Islam kudu ana ulama sing iso nerangno duduk perkara. Nomor 3
Nabi duwe masalah mbek garwa mbek bojoku luwe apik tinimbang umpama kowe dhewe nabi khusyuk wong filsafat malah takokane pangeran ku ning ndi. Mulane ana nabi di bojo terus bakasane bojoku luwe apik tinimbang kowe dipimpin wong serius malah mentakok pangeran ku eksistensinya di mana. Mulane hikmah gede, kowe dadi wong Islam hikmah gede. Ana kiai kecoba ben waya rondo ben dadi gosip timbang gosipno pangeran manggon ndi. Terus eksistensine pangeran iku piye? Dadi mulane ngaji ku mbek wong alim ben roh nek Allah ku gawe bakasan sing ora penting iku sebagai pelumas ben makhluke Allah iku menghindari bakas Allah Subhanahu wa ta'ala. Mane tafakkaru fi khalqillah wa la tatafakkaru fil khalq. Niku pun kula pikir, kula maca teng kitab-kitab ageng ngoten. Mergo wong zaman Nabi pun ngoten niku sering digodha setan. Allah gawe gunung, Allah gawe laut. Lalu Allah dhewe asal usule piye? Niku setan godha ngoten. Terus ngendikane Nabi nek ana pertanyaan ngono iku tinggal. Lan kula bolak-balik fatwa, anak setan mulai ngridu ngono tinggal delok TV, tinggal turu. Bartangi turu ngopi terus rokok, bariku ning prapatan ngono ora apa-apa. Sing penting setan ngenteni kok gak bakas iku meneh. Kowe iku sekakuati tenan. Bariku nyuwate ben, bariku glegek. Enak mos satine wis. Yo sesuk neh, yo. Setan ngenteni keridu iku jebule men bakas ngono. Paham? Mulane penting ya, terus kabeh nabi iku disibukno masalah sosial, terutama masalah wong wedok. Ben ngalehno sangka syariat sing luwih parah yaiku umpama nabi berpikir serius bakasane filsafat iku wong malah bingung kabeh. Nak dawuhe sing aran Fathul Bari Sahih Bukhari. Nabi digarwa songo malah ngetokno nabi ne perkarane umume wong wedok iku mesti ra kuat nyritakno eleke sing lanang. Dijajal bojomu diwawancarai. Ayo tes salah sitok kei bojomu sing paling cara kowe apik. Enggak terus cerita elek. Tapi Nabi Muhammad itu beda. Garwa songo niku Aisyah ngriwayatno tahajude, Maimunah ngriwayatno carane witir. Kok iso? Wong wedok wong paling gak urusan saat kecewa. Tapi Nabi Muhammad garwane songo nyeritakno ibadah Nabi nadane. Padahal wong wedok wong paling gak peduli saat kecewa mbek sing. Artinya ngene umpama hakikate Nabi agar bengi turu mesti bojo-bojone cerita ngono darane Nabi aku roh agar bengi turu jan. Ngaku bojone. Tapi ora Maimunah iku roh dungane Nabi nak tahajud. Aisyah roh sampai kita duwe riwayat carane salat tahajud, carane salat witir. Iku sing riwayatno Nabi. Mulane wong kafir-kafir bingung. Karepe wong wedok dimanfaatno ben nyek Nabi jebule malah do sausé Nabi wafat, garwane Nabi udah jadi ahli ibadah, alasannya niru. Nah, itu ternyata Allah negeri Nabi di bojo akeh plus dadi seksi pancen iku Nabi tenan. Sampai wong wedok sing biasane kecangkemane ra berkutik, mergo nyatane kesaksiane yo apik tenan Nabi. Faham sih kalau maksud? Iku dawuh kitab Fathul Bari Ibnu Hajar Al-Asqalani. Mulane disekseni wong wedok iku penting. Faham ya sebelum masuk. Ini penting sangat kula aturaken. Mulane nek ana cerita Nabi Sulaiman perkara wong wedok, Nabi Daud, iku luwih ringan. Mulane Nabi wangrono agama mesti ahwan wa aisar iki luwih ringan. Tinimbang wong terjebak diskusi Tuhan itu lagut apa nasut. Tuhan itu asal usulnya gimana? Wah, malah karu-karuan ke stres. Gak diridani Allah. Dan itu Nabi mengancam tafakkaru fil khalqi wa la tatafakkaru fil khaliq. Dewi Nabi fatahliku pasti kamu rusak. Wong mikir dadi Allah itu pasti rusak. Nah, mulane kula ron jenengan men bakasane marung nyate BPKB. Kula ora dilapori umat bulet hada ahwan wa ihsar. Iki luwih ringan tinimbang bakas Tuhan. Paham nggih? Hada ahwan wa ihsar. Jadi makom kula mau agar kula kuat ada ahwan guys di makom kula wis pokoke dhuwur tenan makom kula ya sampeyan nyanyi ya oleh wong griso ya oleh nek griso nek ora malah ceplok ora ono sing nampani. Mulane ulama-ulama seneng ngomong ringan kula sering di wonten santri misalnya ra diane-ane takok
Ngapunten Gus kula badhe tanut, mun 3 dina kula ratu. Jare Allah niku zat sing ora iso direka-reka. Kok jare teng swarga roh Allah. Niku persis putih Gus. Dadi wis koyo stres sampean takok ngono. Tak takok bar ngopi. Mun Gus, nggih dhuwit mboten tak sangoni. Haram iku nambah nggo nyaur utang, nggo jajan ae. Jare nyaur utang wajib kok malah haram. Ya termasuk wajib ninggalo pikiran iku roh wajibe nyaur utang ora wajibe wong ora oleh bakas Allah niku. Napa men kepikiran ndak Gus. Jenengan Allah iku jare Allah ora manggon. Kok terus roh pas niku sepundi. Gak roh kowe ben neraka wae niku. Amang kelopo metak kok. Dadi nek wis GR sampeyan nek roh ning swarga ku piye jare Allah ora manggon. Terus wajahe ora kena dibayangno. Tapi men dipikir. Gak kira roh sampeyan gen neraka. Marine ngoten. Berketemu kula nganti saiki. Mau berisake wajib lo TV sinetron. Saiki malah keterusan. Kayak wah, tak geblek ya, Bro. Karepku tak kon nglalekno ngono malah. Kula nganti sakniki lagi sering jam 12 jam 11 anteng dalam gitu lo TV seperempat jam. Kadang orang menit tak ganti channel, sampai sering demo ke bujuku. Sembut dulu, sing putih kebatin, kue ora wong bingung. Butuh kue ngelawan setan, takok sing ora-ora tadi ya. Kadang ketemu tukul, kadang ketemu sopo sangat cekele, wong bingung. Kadang ya koran bekas tak waca, pokoknya butuh itu ngelalekno pertanyaan-pertanyaan itu setan. Makanya dawuh Nabi ngoten, jika pertanyaan itu sudah sampai pada Anda, ngendikan Nabi fantahi kowe kudu lere. Leren coba kasih, yo bakas ya. Tinggal gawe mie tau apa, kula mesti kadang mie. Ya tak gawe. Ya kula mesti guyu dhewe nak gawe. Entah ini setan kapok kita tinggal. Mergo ora iso ngantuk. Ajare ora iso ngantuk kula mleh turu ben tambah suwi oleh ngenteni apa? Setan apit. Mergo bahaya Kang was-was iki. Sampai kula auzu bi rabbin nas. Fitnah wong wedok jek ringan, paling banter dosa apa? Fitnah dhuwit paling banter dosa korupsi. Tapi nak fitnah setan, qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan. Ku setan nak wis mitnah kowe takok pangeran eksistensine piye entek ge urip. Entek. Entek dunia akhirat maksud. Mulane ngendikane Senawi Banten, Allah nyifati dzate ning surat Falaq iku mok sitok. Qul a'udzu birabbil falaq. Mok disifati birabbil falaq min syarri ma. Jadi gue nolak santet, nolak sihir mok cukup dengan satu sifatnya Allah birabbil falaq. Tapi untuk menghilangkan waswase setan, Allah menyebut sifatnya 3 beruntun. Iku nunjukno nak fitnah waswas lebih dah. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Allah menyebut sifatnya sampai 3 kali untuk menghadapi min syarril waswasil khannas. Kowe tahu mikir nanti Pak? Ora ta. Tak baleni nang. Min syarri ma khala kan kaya santet sihir. Iku Allah mau mensifati dirinya satu sifat, min birabbil falaq. Kamane mau cukup satu senjata birabbil falaq. Tapi penyakit waswas Allah menyebut 3 sifat. Iku qul a'udzu birabbin nas. Satu sifat kan rabbin nas, malikin nas 2 sifat. Ilahin nas untuk menghadapi min syarril waswas. Berarti menunjukno penyakit waswas itu dahsyat sampai Allah menyebut 3 sifat. Iku ngendikane Syekh Nawawi dan semua ulama tafsir. Saiki sampean tak kei resep sing luwih ringan, tinggal delok. Tapi juga terusan mau anggere lali yo pateni. Wes mureng dak mau perkara channel tak guntakan. Di TV RCTI, SCTV, nganti aswaja, nganti sesuai langgam Jawa. Barang dok sindan tak baru, lah iki sindan baru, iki ngenang dhisik aku. Fotoku lali ngono ae. Kadang-kadang kula lah kepikiran sing takok kula. Jemben Gus nak teng swarga. Jare pangeran bila kaifin walan fisorin gak iso dibayangno. Kok roh terus nak roh sepundi keserupane iki. Waduh. Tak apa, dia duit. Betul, karena aku sampung, pakai duit jajan salah, gitu. Berjajan sih takon nih, tapi barang sering jajan sesuai kebutuhannya jajan. Alhamdulillah, jadi kok terus mulai seneng nopo.
Karena nang Mas TV gitu. Saat ini alhamdulillah sering banget salah tahu takut. Malah apal bintang sinetron lagi. Tapi ku luwe apik ahwan wes tak jamin ku luwe apik ahwan wes. Jadi kudu roh iku sirine kena apa? Allah nyeritakno Nabi Sulaiman, nyeritakno bojo-bojone, nyeritakno Bilqis. Iku anggape pelumas ben wong ora mbakas. Oh. Mun ngandel kula nampen selamat. Mun ngandel kula pokoke iku ngoten wis ora usah jero-jero. Pokoke ngono ora oleh takok pokoke. Pergi. Fa subhana man mongko mau suci dat lam kido kang ora ana tak iku wujud lidawa bumulki maring abadine kerajaane Allah. Sulaiman nggih mati, Bilqis mati. Sing ora mati, sing abadi namung kerajaane Allah. Fa subhana man lang kido alidawa minallah. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa bidada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa bidada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa bidada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa bidada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa bidada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi